Bergurine Mas Baje sansoyo ya to Mas. Sansoyo wis. Ben bubrak iki to. Ngajam an. Kenairan lho. Wis ngajam, Bang. Lelai. Tapi kepiye? Ya panas awake dhewe. Nek ning sungai pikep. Tapi kono wis di ngono. Kowe iki. Oh, kenal iki. Ya. Kari iki Purawa iki. Kota silakan naik. Aku tertinggal. Cari dhewe. Pangku.